Aja ngece karo aku. Kowe ora ngerti tandange kakangmu mbarep. Nek nganti aku kalah prigel karo kowe, oh, meguru karo kowe 20 taun. Ning kene nonton tandange kakangmu. Lho, Nala Gareng barang melu. Lho, rombongane. Pasukan paguyuban pekumpulan. Petro adikku, Bagong adikku, masa aku ora entuk melu? Yo, yen ngono wong telu bakal tak rangket. Weh. Kowe iso ngrangket Nala Gareng sasat iso njara langit. Iki merganing patimu pangkal tayoni. Biar. Ceket wadiake murite Wong Faihung. Wong Faihung lho. Wong Faihung iki sapa? Wah, cah kuno ora tau ndelok film. Kuwi lakon ya terus nek muni pencak, wah, gilani ora. Piye, glereng ta? Hajake. Are ndi? Ngaso pundakku kecethit e. Pundake kecethit, mulane kok ceniningan. Wah, iki jan rame. Aku wis ngalahke siji, Gareng ngalahke siji. Kowe nyambut gawe apa, Gong? Hah? Kowe nyambut gawe apa? Bagianku saiki, bagianmu. Sing maju lho apa? Embuh, ora ngerti sing penting pethuke. Oke, siap. Minggir trajake dhewe. Iya, dasar Puranyata. Anake Bekandirna. Iya. Kowe barang melu maju, aku abdine Kurawa. Didhawuhi supaya nyingkirke karo kowe. Ayo tak bondo tahan wak krincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Iso nyekel aku isat sasat iso njara langit. Kene marganing patimu. Kene marganing patimu. Ayo, panggal tak ayone legane atiku.